Terus niki proyek dulur watune badhe kawula uji sejati lan sedetailipun. Ten Assalamualaikum, salam bismillah. Batu mistika irat wala sira tak jaluk kesentian mubah pola sangsane Gusti Allah. Sirullah sifatullah datullah kudratullah la ilaha illallah sirujud kumbang sang Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharjanan kawilujengan, khususipun ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadonanipun. Mugi-mugi ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe mang diganjar kamuteng kamulyan derajat lan pangkatipun, lan mugi dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah krana ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Posdaya sedulur, dalu menika channel Solawe nggih menika badhe nyuguhake ta menyajiaken nggih menika benda-benda ingkang bertuah, benda-benda ingkang keramat, benda-benda ingkang mistis, ingkang magis nggih menika batu meteor. Niki batu meteor ilat warak tipis. Batu meteor ilat warak. Batune kados mangeten. Dados sadèrèngé dalem marak seba cumantaka teng ngarsane panjenengan sami badhe matur utawi njlentrehaken sadetailipun inggih menika benda ingkang keramat batu meteor kanthi sak renane penggalih yunidine pangestu posdaya sedulur. Iki badhe kula jelasaken. Dados batu meteor ilat warak niki manfaat utawi kegunaanipun nggih menika posdaya sedulur niku manfaatipun ageng. Niki dalem tak cerita pribadi mawon. Riyen niki kegunaane nggih wonten tiyang niku nyuwun tulung teng dalem dari kawula niku dahar ulam niku
kecantol duri tenggorokane ngoten niki. Lah niki tiyang boten mampu, akhirnya dibetot rumah sakit niku dianjurke kedah operasi. Lah tiyang boten gadah harta, boten gadah biaya kangge operasi. Niki dereke tawis anak kadange wonten sing maringi pitudah pitunjuk lantaran kenyuwun tulung ten daleme kawula kanthi lantaran ilat warak batu meteor menika kula rendem, kula paringi toya sing asale toya saking jawah udan. Jadi toya banyu udan. Kangge ngusadani gerahipun tiyang ingkang kenging duri teng tenggorokan nyantol saged saras. Dan iki dalem cukup kula telep kula dongani kangge ingkang sing gerah wau dipun nunjuk niku kenging kuasane Gusti Allah Subhanahu wa taala lantaran kalih batu ilat warak menika niku diunjuki saged durine riwak wau ikan wau tenggorokan saged ical saged saras boten nyantol malih dikuasane sing kuasa. Dadi terus batu ilat warak menika jenis meteor menika wonten manfaat wonten kegunaane ageng. Iki jenisipun batune. Ini batune jenisnya kados kuning solar, tapi yang diparingi lampu sakit nyala rubin abrit. Kalau pendet kayak lampu tembus. Batune modelnya ngeten. Tembus. Bayang-bayangannya wonten tembus. Dados para sedulur angge dalem medharaken batu mustika ilat warak jenisnya nggih kados mangatan nika. Pami para sedulur nggadahi batu ilat warak manfaate nggih menika saged kangge ngusadari tiyang ingkang kenging duri ikan utawi klegen riwak. Lah ngoten niku yen boten saged ketantol boten saged mandhap diparingi niki sak insyaallah ing lantaran Gusti Allah Subhanahu wa taala dipun unjuk kalih didongani Pak insyaallah saged saras. Cukup dongane. Assalamualaikum salam bismillah. Wasilemah wajo banyu kang tumempele daging putih dipangan warak putih ketibane cukup putih ping 3 adem asep sirep tambar-tambar tawar-tawar saras-saras sangsane Gusti Allah. Jadi proyek sedulur yang gunakan batu meteor ilat warak kedah jenisnya ngaten iki. Dados para sedulur angger dalem medharaken batu meteor ilat warak kula sekapi semanten para sedulur nggadahi jenis batu ilat warak kados mangaten nika saged sharing lewat komen utawi komentar teng channelipun kawula Padipon Solawe. Dados para sedulur angger kula medharaken batu meteor ilat warak kula cekapi semanten pepilih wonten atur katane kula tetep sae ngapunten sak kathah-kathahipun. Ana wiji abang nang telenge bumi kairing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin.